Mario Pati Rujuan para punten ngapus randat tadi ini pun anak sarani rawat jika tiko sasabu ini pun katuran yang gak satu to kulo yang gak putur turi gitu no ngaturakan sembah para peti koncu sangat dapet kupoto patuku rombok para pun mondoroko jangkat tiwo yu jangkat yu matoro wana ulan nanggeri turi gitu no wong tagah wong simbar wong pingwas iyo yu yonggeri tidak tombol jenol jenol orang gerana prabu atur bekti marang pun bopo nyuwun pangapura aku waktu kau nungkak kromo marang penjenengan awet kue tak anggap orang putra mantu ning penjenengan tak anggap kaya yogaku pribadi ojo dianggap pun bopo jangkar marang penjenengan iya betul datus menopo romo prabu mondoroko tidak tombol ngir gunu atur bekti marang bongko pangis tunik pun bopo kebat silo tampan orang ngir dari yudono kula candi mestoko dados dimas Prabu Prabu Salya Pati anakku Duryudana iya kadhep saking tamen ben paduka lenggah Rama Prabu Mandaraka ora kurang siji apa sing dadi lenggahe pun apa ing Mandaraka nggir kanjeng pun bapa wis kepareng rawuh para gadhi kababar apa to wigati panjenengan ngaturi rawuhe wong tuwa kedaran-daran saka Mandaraka tumeka negara Kasina kene nggir Duryudana iki mampir bani kula babar jati mikatene pasuwakan lenggah lan rumiyin bapa Prabu Mandaraka iya ora kurang si jopo lenggahe pun bapa Mandaraka nggir Duryudana bapa bapa penemban dunya saka lima kaseketano ben paduka lenggah bapa Begawan Durna saka lima kuwi nggih kanu mlebu dumang ya lan ora iki lagi pasti kau jangan datang pun bawa kau pulang sekali bangger gitu terus kau marah sih kamu selamat buat tuh uang terlarangan sudah nopo pulang terlarangan salam dari kau cuma dengan sama juga bangger anggeri kuru pati kejukin kurau uang asing nopo pulau tampil double bombok rasa mana pulau kasih kecang nopo batu golong gak popo pegawai dulu iya ini buat terus kau pulang kau sama sekecah sama sekecah sama sekecah iya jadi widodo ratane pun pengakang kula ngawong kula ngawakan salah paling penjuk wonten ajeng pun ya Prabu Rupati kula tampi ke terus sami-sami koko Prabu ngawong nggih monggo gani kula sampun nderek ngadep enggal kadabar wigatining pasuwanan ya iki mangke badhe kula kadabar wigatining para papan koko Prabu ngawong nggo tresoyo nggih tak kendhaku kondur pun Rama Prabu Mandaraka ya piye nggih anakku wong gagah Duryudana lan katon ngarsanipun bapa Begawan Durna saka lima iya ya to piye nggih muridku wong bringas wong gedhe wong gagah wong sumber Duryudana mara prasaja marang pun bapa nggih ana apa napa ning ngumpul ke para sesepuh-sesepuh negara Ngamarta mriki negara Ngastina kene nggih wale-wale menapa Rama Prabu Mandaraka Begawan Durna pramila wedal samangke kula aturi rawuh sedaya wonten pendhapi negari Ngastina kula namung badhe nyuwun pepadhang kula nyuwun tali damar awit rumaos peteng rasane manah kula bingung bali lungan rasane manah kula ngadepi lelakon ingkang badhe lumampah wonten negari Ngastina menika Rama Prabu Mandaraka kula pesing-pesing nggih Duryudana kula wonten dalem lakot dadi kowe matur yen rumangsa peteng atimu peteng jiwamu balilungan rasamu sebab ana apa nggih yen to pancen dudu golongan ing wewadi ngora gawe prasaja diandharake ngrasani wong tuwa mengko aku tak melu urun-urun tali damar pepadhang iki nggih yen pancen sanes golongan ing kados monggo bloko mawon bloko ben disekseni kawula sak pendopo sebab panjenengan menika rada bingung atine susah penggeri kula apa nggih bloko mawon abang jelek abang ijo jelek ijo kula niku guru panjenengan jare napa kula saku kula saku kula saku wale-wale menapa Rama Prabu Mandaraka pramila kula matur bingung rasi mana kula ngadepi lelakon ingkang badhe lumampah awet rikala dinten ingkang kepengker kula menika
Bel negari ngastino pendolor dapuk duto ikan pungkasan dalo negara ngastino iya lah banjur sopo kira-kira jutaning pendowo ing dino samengko midere nawolo ingkan pulau tampi ingkan kapatah dados jutaning pendowo boto-boto jane kedawi namung poko Prabu Kresna Dwarawati awe pendowo sampun jangkep kaping tigo banding duto ya bel negari sepisan rikolo lakon sedewo duto opo kaping kalih rikolo lakon wisang geni duto menika sedoyo ya bel negara nanging gagal jugar wingkar tanpa karya lajeng sak menika badhe dapur duto pungkasan koko Prabu Dwarawati entuk ya saiki ora entuk ya saiki menawi kula masrahaken negari dumateng koko Prabu Dwarawati kula aturaken dumateng Pandhawa Muru Bratayuda nanging menawi kula kuwi dumados Bratayuda Durama kados bukti kanjorama kula wedi yen dumati Bratayuda tetamtu ngastina lebur papat tanpa dadi kula nyuwun tani damel pepadhang Rama kula nyuwun tani damel pepadhang yen Rama Mandara ora iso awake pepadhang alung kabeh jalna kemawon ingkang budhal kula kanjeng Anjala puspita rengkasih ring samirono kasih ring samirono mbri
Dadi kabeh iki keluarga kabeh nunggal balung nunggal titik. Ndak jaluk nek bisa padha guyu rupa nek bisa padha nyaluji. Aja padha cokra aja padha padu begini nek padha paten-patenan. Aku dadi wong tuwa ora seneng ya. Aku dadi wong tuwa ora seneng. Yen nganti dadi perang gedhe Pandhawa karo Kurawa, kowe menang aku ya susah. Pandhawa sing menang aku yo ngrasa. Mergo padha-padha kelangan yoga, padha-padha kelangan ala jeng rayo kini pun kantor bukti yang mitolog mang rayo dari wong tua iki wong tua semua aku kepengin nyawang buyu purukun yang anak putu kabeh mulo tak jaluk negoro pasrano negoro lumno haro Pandhawa awit apa dasari negoro kuwi pangen dudu hakmu kuwi dudu hakmu dudu pemenangi dulu yudono kuwi mitimu ngelenggai klosok kang gemelan yora. Kowe ku jemut kowe ku jeling. Nek ngestina iki kadungane swarga Prabu Pandhu Dewanata.